Gunung Uhud matur, ya Rasulullah, saya ini gunung di bawah titah Tuhan. Kalau jenengan ngersakno saya jadi mas, saya jadi mas. Dari Kanjeng Nabi, padahal lu pasti ku kere. Wong kere kelaparan ana gunung matur dadi napa? Mas. Sampeyan ora usah nganti gunung dadi emas. Wah. Dirasa gelap. Lalu diambil wong akeh gara-gara sesuk rembang pilkada. Aku lalu akan takut tiang lagi jadi untuk putih kalau aku akhirnya yuk. Saya ora tau niat menghindar, pangeran sing ngatur. Aku dhisik pas pilihan riyen pas 5 April pas caleg napa? Pilek. Gendala pas ning Mekah, lah iki pas pilihan Rembang lala kan yo jelas aku alami. Kowe nyalano pangeran kono aku ya alami pokoke aku agar rahat akhir bulan mara putih. Ya aku ya alami. Berarti jenengan ra golput. Ya, kowe nek eling pangeran nek takok ngono. Pangeran nek tidak aku golput, nyebut pangeran kok susah. Wong mukmin kok nyebut pangeran apa? Susah. Sekali-kali ini Gus Ba ditakdir pangeran ora rong. Sekali-kali muni pangeran to ben nyual teman-teman. Nak kabeh sing ngono iku kersane napa? Senane kok nyual wong alim. Langsung meriang. Nggih Gus kabeh kenane bener ya kabeh kersane pangeran termasuk pangeran kersane kowe melok bingung aku ora. Ora kok dadi bupati kok melok bingung goblok. Jadi wong mukmin kok bingung kowe ora melok dadi kok melok. Nek Rembang dipimpin wong dolim piye Gus nek dipimpin wong saleh piye ya takdir pangeran gaya aku ora bingung gawe kowe. Nah ketoke bener aku kok. Kok ciri utama wali ku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Berarti parkaku cara tarif wali. Iki kok lahum yahzanun. Gak pati ora pati susah, ora pati ri. Ciri utama tarif wali kan la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Nah, lo bingung terus iki ada. Wah, ayo kapan-kapan nak niru jenengan yo latihan. Emas Gunung Uhud itu matur Kanjeng Nabi beda emas. Kanjeng Nabi mau. Lah ini hebatnya sing aran Burda. Ketika Kanjeng Nabi menolak, padahal beliau secara lahir mendesak butuh harta untuk kekuatan perang, kekuatan jihad, kekuatan li'ilai kalimatillah. Jarene Burda nak ngalem Kanjeng Nabi wate fatat ila dunya daruratu man laula gulam takhrujid dunya minal adam. Anane donya sak donya iki kabeh mek Kanjeng Nabi ra dhisik Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu Nur Muhammad diciptakan Allah itu 2000 tahun sebelum alam raya ini. Bagaimana orang yang diciptakan lebih dulu butuh hal yang kemudian. Mulane jarene Burdah laula gulam takhrujid dunya minal adam donya ora gak ono. Anane donya mergo digawe kanggo Nabi Muhammad. Laula kama khalaqtum asla. Umpama ora kowe mat aku ora gawe donya. Bagaimana mungkin seseorang yang begini spesial, begitu kastanya tinggi, kemudian geletek terima seneng napa? Donya sing donya mau digawe faktor dekne. Mulane bener Nabi jawabane cek kowe dadi mas e ora tetep ku dadi kowe ora usah kakek lapor. Intine lah aku iku wong kowe digawe krana aku malah marahi aku. Lha kowe hebat Kanjeng Nabi Sulaiman ora paham muni paham, Nabi Sulaiman gak paham. Dadi jak ada ilmu Kanjeng Nabi jak napa? Paham. Hubungan bejen nggih ngoten. Kula niku mantep diseneng Kanjeng Nabi. Wes pol mantep. Kok sing iso nerangno kelebihane Kanjeng Nabi nek sakniki termasuk kula. Mergo ngenteni sampean kesuwen. Sebab niki tahadus bin Ahmad. Kula niku gak ada kanca model teng Mekalam cerita. Gus Arah kula jenengan jarang keturunan men kluyuran. Nek kula yakin jenengan seneng Kanjeng Nabi. Kula bisa cangkemmu. Padha-padha Nabi seneng aku di bangku ya. Kene Mekah suwe lah padha-padha Nabi milih aku. Nabi ya. Aku sering ning dalan-dalan ning pasar-pasar. Mangane ono ulama sing murah, ono takok ning dalan tak jawab. Mengaku sering ning dalan tak Gus. Beneran aku ketemu jenengan tangkel siswa di anak ngene-ngene hukumnya tak jawab. Gak usah sowan, Kak. Padahal kowe wong sowan dumatur nuwun kudu sopan kudu apa repot. Itu pertama nggih syariat agama napa? Repot. Nang syariat menane kok sampean-sampean bareng usah sowan aku. Aduh, yo naruhan waduh repot.
Ketemu nang kene bar napa? Senengane kok rembon. Mangsa sowan hebat, sowan gak kiai, bahasa halus sowan. Bahasa halus napa? Sowan. Pase napa? Lah nek ora ganggu ya ana imbal balik ora pati ganggu. Lah tapi ana kompensasi dari rai. Kok repot. Lawaran dari ganggu, nek ana kompensasi dari gak lah mane kula tengah-tengah ora usah sowan. Bar napa? Mun kula terus niku guyon mlebu ati karepmu sebagian bener. Guyone ulama tetap sebagian apa? Saya itu semakin syukur sama Allah sampai kula sujud syukur. Memang Nabi Muhammad itu jauh di atas Nabi Sulaiman. Wes ora apa-apa, Nabi Sulaiman wis kok cateka dibanding Nabi Muhammad itu tidak apa-apa. Begini, saya ini kan hafal Quran, semua yang hafal Quran tahu. Hubungannya Nabi Sulaiman mbek kelompok jin iku kon golek mutiara ning laut terus diperdayakan sedemikian rupa jadi karyawan kon bangun gedung. Walhasil dikaryakan secara kapitalistik. Sementara cerita Quran dengan Kanjeng Nabi Muhammad hubungannya mbek jin iku tetap dakwah, tetap ngiyai Kanjeng Nabi. Ora kepikiran memperbudak jin kon golek emas, golek minten. Semua Quran mulai ayat apa saja, wa itsarafna ilaika nafarum minal jinni yastami'unal. Itu betapa luar biasanya Nabi Muhammad. Hubungan hubungan di alam gaib kadut jin. Itu hubungannya Nabi yang ngandani. Jin kowe ya iman, piye wae kowe iku makhluk kudu nyembah sing gawe kowe. Sampai sebagian jin karena Nabi ajaannya rasional, sampai banyak yang iman. Sampai ya qaumana ajibu ya Allah wa aminu bi Muhammad wong bener tenan ngajak kita. Nabi Sulaiman ora sempat dakwah, amen kon ngumpul emas repot. Kemudian ora kena dino, ora kena apa? Dan saya tahu itu tidak lewat kitab. Saya cukup memahami dari Quran. Bener nak Imam Burda oleh ngelam Nabi Muhammad sudah langit. Nak ngenyek sampai walam yudanu filmen, dekati saja enggak. Ya, mana cara kelas men lo wong Inter Milan musuh wong sing degradasi pokoknya MU musuh tim-tim sing napa? Calon apa? Degradasi. Wes sesuai ra level. Nggih sampai dinya gitu. Wa waqifu ala dai intakadimi. Nabi-nabi stok mantap, ilmune entek. Nah, diangen-angen panjen nggih. Coba Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu syariatnya bahkan bisa dirasakan sampai sekarang. Termasuk syariat yang susah dipahami. Yaitu yang kaitannya moral. Kabeh nabi sing khusus-khusus rawani nabrak moral. Misalnya tentang perempuan. Meskipun kita termasuk suami-suami takut apa? Tapi kita harus menghormati visi Rasulullah secara ilmi. Lho Nabi itu hadis sahih nate ngendikan ngeten. Wa kubiba ilayya min dunyakum atibwan nisa. Urusan dunya sing aku seneng mok loro, yaiku wong wedok mek wewangi. Secara hukum normatif itu janggal. Bahkan banyak pakar-pakar sekuler, orang-orang kampus yang janggal dengan hadis itu. Masa Nabi ngomongnya gitu, kiai ngomong ngono kira-kira kapan? Tapi dari segi ilmiah, dari segi visi kelangsungan Islam itu luar biasa. Wong wedok dhewe nggawa rahim, nggawa napa? Ah, kalau mau ngomong Mbak Mustafa singkat sing ngomong moral niki, termasuk kategori ini ngomong moral. Saiki misalnya kayak di tonggo ayu. Dia pelisan, orangnya netral, artinya ya mungkin seneng santri, mungkin seneng wong nakal. Netral, artinya tidak soleh amat-amat, juga tidak jahat amat. Ketika misalnya disenengi ruhin, itu dibayang, tak gede-gede ruhin anaknya cek menakali ning musola, macam lampu musola. Tak nakal-nakali anaknya wong soleh, paling rusoi masjid. Iku cek nakal, tapi tetap sing dinakali ning masjid, ngajen moromet. Paham ya? Tapi saat api anaknya wong nakal, pas tertib yo gede-gede ning bar, lho pas tertib ning bar. Yo ora rusak lampu, tapi ning jero napa? Nah, ketika ruhin ngawin caiku, kesane kok wong santri kok kawin wong ora santri. Secara moral masalah. Nak wong nakal kawin iku sawangane pantes, mergo ora santri entuk ora. Tapi umpama nabi cek sugeng mesti ngandani ruhin, rabi kowe ben turunane wong apik. Padahal secara visi ilmiah bayangkan nak cawe wedok iku untuk canakal. Kemudian aktivitasnya di situ, komunitasnya di situ, maka kampung situ akan menjadi komunitas nakal dan menjadi aktivitas nakal. Sing luwanang teko orang putih gondrong bitaran ning teras. Engko dia anak cuwilis budik. Nanti yang resah juga masyarakat. Sebab itu Nabi menganggap penting mengurusi perempuan dengan arti punya visi ilmiah. Bahwa mengurusi ini dengan nanti ben anak turune jadi populasi yang Makanya tanah kahu tanah salu fa ini mubahin bikumul
Umam, kamu itu harus nikah, kemudian punya anak turun yang lewat nikah, dan itu aku akan bangga. Because saya ada anak turun tanpa jalur nikah. Paham ya? Itu namanya visi ilmiah yang luar biasa. Meskipun secara moral kita janggal. Masa Nabi Kiai kok ngomong apa? Ben sing wong kampus-kampus ben paham kenapa Nabi ngendikan hadis itu. Paham ya? Juga sekarang masalah poligami. Kita meskipun prakteknya mungkin takut poligami atau ora kuat orang sing gelem wis mbah dalam nafsir kemungkinan ada ku akeh. Ana sing ra kuat kaya Ruhin, terus ana sing ra gelem kok Mustofa. Ana sing ra wani kok sapa. Konteksnya macam-macam lah. Paham ya? Tapi kan bisa dinalar. Kalau orang soleh membawa 4 perempuan, artinya ada 4 perempuan yang nanti berketurunan soleh. Umpama anak nuwakal lah kecewa be bapak, anak kiai kecewa be bapak paling tetap mencalon kanca langgar, cek dolanan langgar menengah dulu. Paham ya? Umpama bodik mangkel be bapak istri waca donga ya Allah, bapak kula jiran wales cek eling ya Allah. Dongane cek ya Allah ora nganggo tauhid berarti paham. Tapi nek wong nakal ora kenal ya Allah, paham ya? Iki ape to donga be apa? Ya Allah, bapak kula nur adil sing disayang anak sing mbok niki. Jenengan wales bapak kula ya Allah. Lho ya Allah kabeh. Iku nakale anak kiai ya Allah ya Allah. Piye lha kuwi cek tauhid paham ya? Lho umpama anak wong nakal serana ya Allah. Kecewa bapake dipateni, kurang marem dimutilasi. Nah ini kalau cerita, makanya Nabi itu sering ngendikan iyakum marrahim, kamu takutlah rahim. Padahal sing dirahim itu wong we. Sampai ning Quran wonten suratun Nisa, wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Karena rahim perempuan ini segala-galanya. Nanti yang punya benih itu perempuan, yang punya anak itu perempuan. Anak-anak kita tegirnya lewat perempuan. Kalau perempuan ini sudah rusak kata Nabi fasadatil balad. Negara pasti napa? Rusak. Tapi kita yang tidak punya visi ilmiah, hanya punya visi moral, membicarakan ini dianggap tak. Mulane jare sapa kok Mustofa ora dosa? Ya dosa karena ngomong ini rawani. Lah aku masih rawani poligami cek wani ngomong. Lumayan artinya aja untuk. Loh saya biasa ngomong gini. Saya tuh habis Isya itu istiqomah ngajar tafsir kalau di rumah. Dan istri saya pasti ngaji. Saya ngomong ini ya biasa. Ya bojoku dalah wong Jawa Timur nganggep kiai poligami ya biasa. Jadi ora ada bejo. Nasib saya lebih baik. Jadi macam, sawangane misalnya ditetir ora poligami, sawangane mergo cinta kan macam. Ora kok sampean. Jadi misalnya poligami ya ada kesepakatan iman. Nah butire rugi kan rong iman. Wes kowe ku iman nak poligami oleh mari kan bener kok jero. Oleh mesti. Kalau nak eling akidah gue eling kanca kula. Kalau nak akhir bulan kan ngaji. Karena saya kalau akhir bulan tak jadwal keluar ya. Kalau awal bulan sampai akhir bulan itu di rumah terus. Kemarin sore itu saya masih di Bojonegoro. Nah, kebetulan ada alumni saya yang ngaji di Bogor. Dia jadi imam di Bogor. Rebutan masjid mbek wong Salafi. Jadi nak ngimami dituare kok guli. Nak ngono ngimami ya ditarik kok. Khutbah ge rebutan. Sekarang sengketa di kepolisian. Perkara rebutan dadi napa? Cita NU cita Salafi. Nah, sing seru ya tadi kalau diceritani lek kuwi ra bar. Kalau yang khutbah wong Salafi, khutbah ngene. Untuk masuk neraka tidak perlu dosa judi, cukup pakai tahlil karena itu bid'ah dan masuk neraka. Jadi untuk masuk neraka itu tidak usah judi, cukup dengan apa? Karena itu bid'ah dan bid'ah pasti dinelak. Tidur sampai sing sagum niku. Nah dene khotbahnya tidur. Lah saiki sengketane napa? Polisi. Nyata kok kula. Cara jenengan sebut dikit. Lah kowe udah iman. Ati iman yo nek mati. Kena ngerasa iku berjuang yo nek mati. Wong berjuang ibadah, lah ibadah baru dine mati. Lah nek iku mbak problem, tak ngono tantangan iki diadepi. Lah malah minggat iki ora lanang. Iku pamit posisi waktu ya tak cek. Kula niku ngalami urip macam-macam. Men jelas kula niku ulama sing nganggo standar urip minimalis. Kula lunga dhewean biasa wis apa. Misalnya nak umatku kula bubar ya ora kaget. Jadi untuk masuk neraka itu enggak usah nganti judi, cukup pakai apa? Oh tenang ora cerita iku tapi oleh guyu ora barbar. Tapi kula nggih seneng ana kelompok sing ngomong ngoten nggih seneng.
Kok tahlil lah keseringan yo repot. Ngel-ngel kiai. Lha sampeyan diutang ngarang-ngarang kok kula kesel tenan lho. Kula kadang dina tahlil ping 3. Lah nek sing mati tangga 3. Nak kula ra teko ora marem tenan. Kula nu bae kiai paling tertutup lah ya ditakdir keramat. Pun aku jenenge 5 menit lah kok jenengan ra. Kok langsung kudu ra betul apa-apa. Kiai dia sakit, urusane marem kok. Arep. Terus kalau yang ceritanya Mbah Khalil Bangkalan, cerita wali nih cerita. Ya ana kitabe tapi dari kiai ke kiai. Mbah Khalil lu kiai top, ya Mbah Khalil Bangkalan yang terkenal. Wong mati kan ada ngundang Mbah Khalil ora marep. Wah, suatu saat wong mati kurang-kurang ngundang dene kabeh. Akhirnya kan nak nganggo talqin marbuka manabuka kan kesuwen. Wah, akhirnya Mbah Khalil anggar nalkin. Ya tunggu aku kesusu jangan mau akhir takon ini rombongan iki Khalil. Enggak. Ya tunggu aku kesusu jangan mau akhir takon malaikat muni balan iki Khalil rawani malaikat. Lah iku terus sing ditiru almarhum Ki Bisri, Abe Gus Mustofa napa? Sing seneng nyritakno Ki Bisri. Ki Bisri ki ngoten. Malah nek wong awam-awam seneng Ki Bisri, mergo nek kiai fikih fanatik kan diwarai detail marbuka sapa manabuka. Nek Ki Bisri ora. Kesuwen sampean jam mengke tangkleti ngetakoki malaikat rombongane Mbah Bisri, Pak. Tapi aku mau lho, rombongane Gus Pak, Pak. Lah kula tak niki ngalami. Tangen-angen bener ki Khalil, nuruti tenan kesel tenan. Lho kadang wong mati itu 3 dari 3 daerah yang Lho wong santri mesti fanatik. Misale santri mondok tenggen kula, mbae mati nak mboten kula ora marem. Engko sing sitok padene mati nak mboten kula mboten marem. Pokoke sing berbau-bau. Ngomong tentang daerah kiai-kiai lah, nak keluar teko yo jenazah ra diperangkat tenan. Gue niat ra teko. Sebelum diparani Gus Dadi kata, "Lah kiai sakit." Wong jare bojone nak boten jenengan boten diperangkat. Padahal itu 15 kilo jarak ya, berangkat tuh akhirnya. Kalau berangkat 2 menit kita berangkat. Tapi kalau sedang menimbang ngelakoni ilmu Mbah Khalil. Wong kula sanate mutasil mawon. Kok dinten, Mbah? Mbah Khalil Bangkalan. Ini sanad pertama Pak. Mbah Khalil itu lebih generasi kemarin. Mbah Khalil Bangkalan itu muridnya Mbah Khalil Sidogiri. Ngaji riyen teng Budi Sidogiri. Mbah Khalil bin Abdul Latif. Termasuk masih turunane Sarif sinten kita itu. Putu-putune kanca kula ngajine teng sarang. Terus sing dihormati keluarga Mbah Khalil Bangkalan keluarga Sidogiri. Dadi nggih nembe Mbah Khalil itu muridnya Mbah Nawawi Banten, gadah Mbah Khalil murid gadah murid Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi sebenarnya Mbah Hasyim Asy'ari, bahasa Samsul Arifin, Mbah Karim itu bareng ngajinya di sinten Mbah Khalil. Cuma Mbah Hasyim karena alimnya di atas rata-rata, ketika Mbah Khalil kabudut, terus orang-orang ini ngaji lagi ke Mbah Hasyim. Kados Mbah As'ad. Sami kados Mbah Arwani ngaji teng Mbah Munawir. Sebetulnya Mbah Arwani, Mbah Isa, Mbah Dullah Salam itu bareng ngaji. Cuma karena Mbah Arwani sampainya selesai, Mbah Munawir Bapak. Terus adik angkatannya nganggep Mbah Arwani gurunya. Sebenarnya guru konco, paham napa? Guru konco. Mulane Mbah Dullah niku saged pisanan kalian Mbah Arwani. Padahal Mbah Arwani gurune, mergo guru napa? Guru konco. Mboten kok guru kula mek rugen ora kate ado niku. Ora ora sanate blas niku. Ketemu dalan, Pak. Murid ketemu napa? Dan itu kalau cerita betapa hebatnya Nabi Muhammad. Lah Burda itu punya karangan, ya, di mana kehebatan Nabi Muhammad itu mencolok sekali dibanding para nabi. Jadi nabi-nabi itu ya orang soleh yang boleh diikuti. Tapi kelas ilmunya itu tetap walam yuda luhub ilmu tidak bisa mendekati ilmunya Rasul. Lalu coba sampean banding. Gara-gara pakem ilmunya Rasulullah, visi ilmiah beliau, konsep ilmiah beliau yaitu sing diekspresikan lewat Al-Qur'an Al-Karim. Islam iso urip ning Irian Jaya. Ning Timur Leste yo agak Islam. Bahkan saingane Krisdayanti ku yo napa? Islam. Mboten sing wedok itu lak dinegahkan secara napa? Islam. Islam iso bertahan ning Amerika, ning Eropa, ning Jawa, ning kelompok dhewe Islam mergo konsepe Quran. Umpama Islam iku anut model Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Nabi Nuh, iki agamane napa? Entah.
Iku hebatnya visi. Termasuk barokah barokah visi nikah, visi rahim. Wes ta, kowe gedeng poligami lah. Islam kececer ning ndi gara-gara Wali Songo rabi ning ndi. Ning Kamboja ana kerajaan Islam sing dikenal do titip Cempo. Putri Cempo udah bojone Wali akhire malah sing anak turune Sari Wijatuan ning Cempo ya pirang-pirang ning Kamboja ning Cina ya pirang-pirang. Bahkan koyo ceng, wakilan asape tok Kanjeng Nabi. Kok sahabat ning Mekah ya rabi bareng semangsang ning Cina ngene apa? Mulane iku nak dikriminal aku ya cocok wis rawani wae kriminal bareng. Tapi intinya itu visi yang bahkan secara moral gak pantas. Tapi akibatnya ketahanan Islam ternyata lewat fakta-fakta itu, paham ya? Kalau orang terus nyari atau poligami mboten dong. Nah, sampean poligami orang nambahi visi Islam malah hancur keluarga. Bener kanca kula. Nulung wong wedok sitok iku sunat, Gus. Loro ya luwih sunat. Ora ngarah loro, Gus. Entuk sitokne sitok ucul. Jadi gak sitok nulung wong loro, mergo sing sitok napa? Mbah. Jadi lewat ngaji niki ben sampean ngerti. Ternyata hubungannya Nabi Sulaiman dengan jin dan hubungannya Nabi Muhammad dengan jin itu luar biasa jauhnya. Sitok bermental kapitalistik iki wong kerja golek mutiara golek internet. Ambek Nabi Muhammad kenal jin tidak wah itu orang luar biasa Nabi Muhammad. Mana kalau tambah suweneng Nabi Muhammad. Was pokoke jos tenan Nabi ku. Kalau tambah bangga. Ya sampean tak warai carane bangga. Ora mau jumlah maca selawate ra barbar, gak tau paham. Wis ngono ujung-ujunge kabul kaca. Wah. Jebule nyelawatine Nabi ku kompensasional to. Dul seneng Nabi ya. Maca selawat arang-arang cepet jalukane pirang? Al-Fatihah.